Pasal kilo-kilo, Mbak. Hidupku selalu sepi, menjadi dalam hatiku. Ku hibur selalu diriku, menyanyi sedih dan pilu. Lek, nyanyianmu mesake men to, Lek. Lagu derita hidup, rintian yang pilu. Ngomong apa? Nyanyianmu kuwi ngopi kental pahit. Lek, aku tak takon, Lek. Jane uripku karo uripmu iki pahit sapa, Lek? Buh. Nek urip kuwi misale tak nyanyekke no ya kaya nyanyianmu kuwi, Lek. Pilu pilu hatiku sejak kau tinggalkan daku, sedih ra duwe duit. Sekarang itu apa ada toh Pak? Kegiatan yang tanpa duit. Nah, maka dari itu untuk mengembangkan dalam ageng sini, pertama-tama kita itu harus punya duit, Pak. Ningen kakean duit iki marai ruwet. Ya ndak toh, Pak. Ayan banyak duit ya malah seneng. Apalagi di meja sini tuh berjejer lembar warna abang kabeh. Diecer-ecer nganti kaya taplak meja. Nyatusan kabeh, Pak. Minggu mejamu kebak semut dirubung. Ya dimasuk ke tas no. Ora kapok, tasmu tetep dirubung semut. Beli berangkas, Pak. Duitnya dimasukkan berangkas. Kuwi engko semute ngusung brangkasmu, anu kowe nangis gero-gero mergo brangkas sak isine diusung semut. Lah niku semut napa to, Pak? Semut iki ya maceme akeh. Ana semut sing paling cilik, semut pudak, nganti semut gedhe. Wabeh seneng lan doyan duit. Nganyelke nggih. Yo ora wis ngono kuwi gaweane. Tapi kalau nggak punya uang ya kita ngaplo, Pak. Meja sak selorokane kosong plompong. Kita mau ngapa-ngop bertopang dagu. Cangkir teh saja itu nggak ada. Arep ngomong wae angel. Kaya wong lara untu. Yo, nek iso ya kita jangan sampai ngaplo to yo. Diusahakan tetap ada perputaran roda supaya dalam ageng kene iki tetap bisa berputar. Pak, bikin basar kuliner, Pak. Basar kuliner 3 zaman. Zaman Jepang, zaman kemerdekaan, dan zaman global. Sing arep jajan panganan jaman Jepang ki sapa? Apa ya ana sing sik doyan mangan bonggol gedang? Nah, walaupun bonggol gedang, kalau dikasih kata-kata yang mengena, masakan mengandung khasiat hidup. Segala macam penyakit akan segera hilang. Ngoten lho, Pak. Kuwi engko rumah sakit itu tutup kabeh. Mergane apa? Mergane dokter-doktere milih dadi petani wit gedang. Sekarang itu yang penting embel-embelnya, Pak. Barangnya itu biasa. Nah, tapi kalau dikasih embel-embel kata-kata yang mengena,
kita gampang mendapatkan duit, Pak. Aku misalnya biyen tak tutupne no. Aku wis dadi penyanyi top. Nah ora tak tutukne. Ora ndek biaya. Kali penyanyi kok biaya dadak biaya. Penyanyi iki mah dibayar, ini mah dibayar. Wah, angel omongan karo tukang kebon iki nyambungnya angel. Ngene lho, Lek, tak kandhani ya. Kita itu kalau mau masuk dapur rekaman, kita itu harus menyewa tempat rekaman tersebut dan itu bayar. Mudeng. Mudeng, iya, terus. Padahal aku kan ndak punya uang. Ya wes akhirnya ora tak tutukke sing nyanyi. Padahal suaraku lek jane ora kalah karo penyanyi-penyanyi top. Pilu. Wes mari nangis kuwi, Cuk. Tapi betul lho, Lek. Aku itu wis mencoba apa-apa, tenang. Jadi penyanyi, terus jadi tukang tambal ban tak lakoni. Kowe iki jenis orang tanpa pendirian, tidak pernah tuntas dalam bekerja. Oh, oleh. Bener. Takoni. Nang piye ya, Lek? Delala iki aku iki angger nambal ban iki kok ora tau wis awet ya, Lek. Dadi angger aku bar nambal ban ngono kuwi alah paling 200 meter iki wonge wis balik karena bane ngembos meneh. Lime ora nyokot. Kuwi ora perkara lime ora nyokot. Kuwi malah mergo kenyokoten, kula malah bedah. Kenyokoten piye wong tambalane nglenthek kok. Dadi mulane dhek kuwi bali meneh mergone bane ngembos meneh. Ayo kuwi buktine wong ra tenanan dalam bekerja iki ngono kuwi. Aku tenanan lho, Lek. Ha wong tangan kuwi ngantek kemeng kabeh nutuki ban. Oh, tenanan piye? Wong kowe dhewe sing cerita lho, pindah-pindah gawean ora tau cetha. Akhirnya aku malah diunek-unekke karo sing nambal ban. Aku anyel, akhirnya pompane tak dol. Terus aku pindah profesi dadi pembalap, Lek. Ngomongan cecak nguntal cagak. Kir, kowe nek ngomong mbok aja bladra tekan kono kene ngono to. Kowe dititik wong ra gendep lho. Gelem apa kowe? Dititik diarani wong ra gendep ngono kuwi. Sek to. Aja ngono sek to. Aku kuwi ya, Le, sebenarnya memang punya semangat seorang pembalap. Aku ki serba wis lho, Le. Apa-apa wis. Pokoke serba wis. Lho, aku iki misale duwe motor no ya ora mungkin tekan kene no, Le. Ora mungkin juga kenal karo tukang kebon dalem ageng kene. Wong di motor ora dadi pembalap. Hah. Ame duwe kepinginane mbok sing urut. Munggah wit kambil enu. Menek wit kambil kae saka ngisor ora jujuk-pucuk ngono kuwi. Wes coba aku tak manut. Coba saiki aku kandhanono piye carane aku ndang duwe motor. Ngene, disiplin. Apa meneh yen wis tanggale? Tanggal bayare? Oh. Angger wis tanggale. Ketemu aku lho, Dik. Sajak ramah banget ngono kae lho. Mbak Nuni, nek wingi pun tanggal pinten? Ngono kuwi. Lah kok padha to, Mbak? Ya kus kuwi mau gaweane tukang tagih kok. Tukang nagih sing ndek kosan, tagih tukang nagih sing nggon kulineran. Disipline kuwi jan tet banget. Angger wis tet tanggale. Wah. Mbak Nuni, nek wingi pun tanggal pinten? Mbak, piye ya, Mbak? Wiki kan ya isih mending yen Yukus kuwi gur ngelingke tanggal. Piye seumpamane yen Yukus kuwi kaya seorang tukang tagih sing sadis kaya ning sinetron ning TV-TV ngono lho, Mbak. Bisa. Harus sekarang. Sabar sebentar, Yoyo. Lah kok malah disuruh sabar toh? Nanti kalau sudah ada duitnya langsung tak bayar. Rin, aku bilangi ya. Kalau kamu bayarnya molor, akunya jadi kendo, tidak disiplin. Nah, semuanya bisa jadi berantakan. Tidak bisa.
Pokoknya harus sekarang. Sabar yo yu. Tidak bisa sabar. Coba Mbak, bayang no, seumpama Yukos orangnya seperti itu tadi. Untung no ya Mbak, Yukos sih orangnya ora seperti itu. Yang seperti itu, piye jar rupaku pi. Wah, dah, ra karuan Mbak. Kamangka angger saben bayar kuwi duwite ra tau kecekel. Piye jar rupaku di hadapan beliaunya. Untung no Mbak, Yukos ki wonge ra ngono kuwi yo Mbak. Haning sak kala mangsa niki yo ora kepenak. Aku dodol ki mau sak madya. Paribasan aku dodol wedang we mung sak ceret. Bengi dilalae ki grimis. Sawengi blas ora ana sing jajan wedang. Lah kok yo isih disemoni. Waduh. Aku wedang. Udian-udian ora leren blas. Laren terus yo yu. Iki mau sak cangkir we aku durung kepayon lho yu. Yen wis laris terus lali tanggalan. Ya ampun yu, aku ki ora lali yo. Sesuk-esuk yo tak bayar. Dibayar duit apa dibayar gunem? Masa Yukos berbicara seperti itu Mbak? Kandhani yo, aku dhewe ki yo kaget. Dengaran lho, Yukos bilang seperti itu. Apa lagi pilu ya Mbak ya? Terkadang orang kalau lagi pilu, sirahe jundet, migren, bundet mededek ngono ki to Mbak. Iyen ngendikan iso calcul-calcul bikin sewot orang lho Mbak. Tapi setelah itu ki jane yo baik-baik lagi. Neng kan hanya sakculan. Betul, hanya mung makcul. Sakculan saja penuh kesan. Apalagi kalau bercalcul-calcul ya Mbak ya. Wah, kalau mak calcul-calcul terus, ya kene deh sing ketut stres. Neng kadang aku ki yo mikir ya Mbak. Wong-wong kae ki kok nek urip iki sajak kok kepenak ngono ki lho. Iso duwe toko, iso duwe restoran, belonjone akeh, apa-apa kecukupan. Ayen kaya ae dhewe ngene iki, paribasan apa sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah di bulan baleni. Kok ya ora ketok ya Mbak ya. Ora usah digelani. Awake dhewe ngene iki kudune iki wis bersyukur. Apa aku tak golek gawean liya ya Mbak ya? Aya, arep golek gawean apa? Awang kahanan lagi kaya ngene kok. Yen tak pikir jane ya ngono, arep golek gawean apa. Lah ning urip dhewe ngopeni anak loro ki ya kudu kuat ya, Mbak. Gadek, ngono ke? Tukang parkir saja penuh bahagia. Nyamene wis lap-lap. Menyanyikan lagu kebahagiaan. Bahagia piye? Nah pilu no Kak. Melintas di mataku hanyalah wajahmu, tak ku lupa seumur hidupku. Oh, sedih. Terus dikekas dengan matang durung. Wes, Pak Noto itu juga sudah oke. Kita itu perlu bikin program yang tastes untuk mengembangkan Dalem Ageng kene, Lek. Program tastes yo ngopo? Kowe iki rasa kakean takon. Sing baku kowe engko ngewangi Noto nggon supaya ne dadi apik, menarik. Lah, engko sing teko akeh. Basar kuliner 3 zaman. Zaman Jepang, zaman kemerdekaan dan zaman global. Pasar kuliner 3 zaman iki notone piye? Ah, kowe encen angel dijak maju, Lek. Awang mingkon nata meja kursi we bingung. Lek, nek nyambut gawe ki yo mbok nganggo iki, ngono lho. Ya ning rancangane iki piye sik ngono lho yo.
Kena wis jelas ngono kok. Gawe bazar kuliner 3 zaman. Zaman Jepang, zaman kemerdekaan, zaman saiki, zaman global. Aneka masakan kuliner anak-anak muda zaman sekarang lho ngono. Emang diomong ketoke gampang. Mene mau opo? Lho, lah gaweanku ning kene iki ya can akeh abane. Bikin konsep lalu apa? Nah, biar semuanya itu bergerak, Le. Hidup. Ora kok penuh kepiluan. Sitik-sitik pilu, sitik-sitik sedih, sambat. Ya mau aku. Wes, nek ana konsepnya piye? Gawe bazar kuliner 3 zamane angele nggon endi to? Angko, nek makanan zaman Jepang, gari dikei gendera Jepang. Nah, zaman kemerdekaan, gari dikei bambu runcing karo genderane dhewe. Nah, yang zaman global, Le, gari digoleki gambar-gambar artis internasional sing lagi viral. Moh. Oh, jenenge dudu bazar kuliner 3 zaman. Ngono kuwi jenenge pitulasan. Pitulasan dengan gambar artis-artis sing lagi laris ngono kuwi. Lah kok emoy karepmu piye to? Aku ki kulino. Ladeni wong-wong sing do digawe ning kene iki kulino. Ning kan ancer-ancere iki jelas ngono lho. Lah sing tak omongke mau apa ya kurang jelas. Pasang gendera Jepang, pasang gendera Indonesia, pasang gambar-gambar artis internasional sing lagi viral. Kurang jelas. Hanggo endi coba sing kurang jelas ki? Pasang gendera kuwi jelas. Nek karepe piye terus menarike nggon ngendi ngono lho. Ha nek mung nganggo gendera mbok gawe bazar dunia sisan kok gendera sak dunia dipasang kabeh gampang. Lah kabeh kok ki ya ditata. Semua itu ditata sedemikian rupa, Le, supaya penjualnya nyaman, pembelinya nyaman. Nah, sehingga menimbulkan hasil yang kita harapkan, Le. Wah, sak gampang. Mas, kowe rasa kakek wangsulan? Kono, meja kursine ndang ditata. Saiki aku arep golek gendera Jepang. Bangker dikarep ora iso dipeggak, ora iso diwangsuli. Pilu hatiku sejak kau tinggalkan daku, pedih rasa hatiku. Tanpa pesan. Weh, sida pindah manti, Lek. Pindah raimu. Lah, mbok rasa nggo emosi to, Lek. Piranya kembali iki abot iki. Lah kowe kuwi lho. Wong kursi ora ngopo-ngopo ya mbok angkat-angkat, mbok pindah-pindahi ngopo? Kowe basar 3 zaman lho. Alah, Lek, kowe iki cecak nguntal cagak kok. Uncal karo sinten kok iso. Sik to, sabar. Ora usah nggo emosi, nyambut gawe sing sabar. Lek. Arep usunge nang ndi kuwi? Nggih, basar lho, Pak. Sopo sing gawe basar? Yukus. Lho, lah jare perintah jenengan. Oh, cah geblek tenan. Ojo geblek-geblek to, Lek. Kowe iki, Lek. Nek karo Yukos iki kok manut men. Oh, jane pun wegah. Wegah kok diusungi. Wong e mbok sing punya pendirian lho, Lek. Kira uncal kursi nang koyo. Bar. Kursi kaya ngono kok mbok uncal-uncalke iki karepmu piye? Orang itu sing tenanan dalam nyambut gawe. Iso midara. Lek. Iso midara. Menek uwit kuwi saka ngisor. Aja langsung nyang pucuk. Lek. Iki sakjane mau piye? Ini nggih basar 3 zaman niku lho, Pak. Hah? Ora. Alah opo? Ora bazar-bazaran basar opo? Balekno. Dikembalikan lagi. Balekno. Kurang genah. Surat mau 3 zaman kok. Tongsen terus. Bah.
karepe kula niku biar ada roda penggeraknya kok, Pak. Ora langsung dijujuk ngono kuwi. Kabeh ora langsung saka pucuk. Dirembuk sik. Lah kula selak gemes kok. Mboten iso kula tahan. Yang ditahan niku tendas marai cekot-cekot. Ning kabeh iso bubrah. Mung gara-gara ngetutke ndas cekot-cekot ngono kuwi. Jenengan niku sakjane napa mboten remen to? Enteng meja mriki berjejer lembar duit warna abang. Diecer-ecer nganti kaya taplak meja. Agek nyatusan kabeh sisan. Nek kakean duit kuwi marai ruwet. Yen mboten duwe duit nggih saya ruwet to, Pak. Arep jajan wedang mawon bingung carane tuku. Mereka peduli ruang persamaian. Mereka bekerja galakan cahaya keindahan. Sub 1 sin 6 TV 5. Kena mic. Action.